pesan bubung sak mene ndak banter iki. Oh, ngenyek wong kowe. Motor internasional ra banter jere. Produk Indonesia berarti ya. Oh iya ya. Semut sing sen yo. Sini ora lah. Wes, tutupi. Tak golek posisi sing enak aku. iso nyumet apa ora to iki? Santai butuh proses ini kawan. Tak tutup apa yo. Hey! Wes piye to? Gak mledos-mledos iki piye to? Piye? Iki. Iya. Sebut-sebut malah mas tanem kok. Ora aku pengen piye to? Enggak blebeken. Oh, ngono lho. Sik. Piye? Tak isarane. Karo aku. Baru, sik. Tak arbite iki lho. Bocah kene opo lah rame men. Jajan tak deloke. Tak genteni kok kowe nyumet. Mbok aku nek bedesan raiku piye kok? Ora apa-apa karuan elek. Mbok kan gak Bagus aku. Piye seneni mak mosok? gak Bagus untuk bocah piye lah? Numpak sepeda kok ora gelem alon-alon. Oh ditawone. Kon kene lho Won. Kene lho jemput percana yo. Yo, Apa nanti? pemantik. Jemput percana. Bun pesan sik kene. Yo. Pancen kuwi. Piye? Buat sik ngono lho. Alah, buat sik. Nah, Yo. Piye? wis njumet yo. Yo. Nah, Ayo. Ayo, wes nyempet kene yo wae. hah? Wes nyempet kene. Mbak aku wedi kok. Alah, Aku tak sing dhelik. Aduh. Lah piye kene kancane lho kuwi? Ayo. Yo tak sing tutup anu. Ya wes. Ayo. Cono. Lah kok ora meledos? Tak bledos iki to. Piye lagi? Sopore lah. Jajal pun. Ngapa sih? Jajal. Ya kita tutupin apa ora? Hah? Tak tutupin. Jajal apa ora? kenceng kok. Udah buntu. Lho. Wae karbite jek umes sih. Hah? Jek umes karbite. Masa? Ijek. Gila kowe lho. Ana apa? Raimu susu. Kaya ketek. Makane oleh ngombe antangin ke mben urip bejo. Bang. Anu lek, apa mancing iki? Yo. Selak sore. Lho kok yo? Mau tak susul. Yo. Mancing nang ndi no we? Kowe mancing nang kolame lek Agus kono. Yo. Oh, Mau tak susul. Yo. Tak dolanan recon sik aku. yo. Tak Hati. belajar sik. Yo. Oh, di mang. Iki mbok lodoke nang ndi, Mang Mat? Lah. Iki. Lho. Arek ndek iki. Wah, lagi mentekno weris iki. Bawon, kliwon. Lho. Lagi Apa? mau mancing nang ndi arek? Bener Agus. Lho, lek gak kolamku. Lho iya. Waduh, bocah weris kuwi. Ayo dadi tututi ayo. Ayo. Iki kolame lek Agus, iwake padha nyabek kabeh. Langsung tak pancing ae. Iki iwake nyabek kabeh kena nggo lawuh digoreng ben makku seneng. Tenan, Mat. Mancing nang kolamku tenan ki, Mat. Wah, usah ki. Piye medhi apa nomor penak mecah ki, Mat. Lho, wis sametno ndi parake kok ira enak iki. Bajingan ditinggal dhewe. Ah, paranane ae. Sopo lagi? Elek Agus. Mancing kowe. Ora. Mancing ngono lho. Ora. Lah mek apa? Delok iki. Lah mek apa to? Delok. Duangkrek kliwon dobol.